Tanjung Perak. Yeah. Dehem bareng. Suaraku lagi serak-serak basah. Pengen garing kok piye? Pengen garing piye? Ayo tak head layer lambemu. Wong opo ae rek? Lah jare serak-serak basah. Maksud e ki suaraku entek. Lah yo entek engko kulakan ning nonongan ngono. Aku masalahe ketahan suara wingi bar konser. Iya, kok kaya penyanyi kodang wae. Duh, konser. Harus lawan Seven. Foto kan kaya tetean kabupaten lawan Seven. Duh, jadi pandang gelegere, Mas. Lah piye? Pergaulane. Kowe ngerti perang? Ora. Loh. Lah piye to? Lah iki dijawomongan ngejak suloyo. Oh, ngejak suloyo piye? Maksud e iki bat-batan rembug ngono lho kok. Oh, lah kok iki kok malah semaure ora. Lah kowe ngerti ora? Ora lah rung mbok kandhani. Bengi iki ketok regeng. Alhamdulillah wae dhewe iki sewane warga masyarakat bledukan kene. Bocah kok fisik to? Ora perkara fisik ngomong. Ngomong sing cetha. Iki lho kene iki. Iki jenenge wilayah Gajahan. Lah Gajahan iki nek gedhe nek cilik priyo bleduk. Kok iya ya. Wah, kok. Nek Gudapura kan lho cilik semene, kriya bleduk. Nek go wedi lho. Gajah. Heeh. Cilik bleduk ya. Bleduk. Ya ya ora, mungkin jenenge ngelejen apa? Kampung. Kok iso. Jenenge Gajahan aja bledukan. Boleh ya. Wes alhamdulillah warga masyarakat bapak-bapak ibu-ibu weh semangat gotong royonge ya ketok kompak sak meneh madhep rene kabeh iki kompak lho iki labe anger nyotot ya ngono kuwi ngopo yo petase nang kene iki madhep ya rene kabeh ora enak sing madhep buri yo iso wae ana sing madhep rono lha itu nyawange piye yo gawe sepion apa terus penonton mbok sang sepion iso ngawut ae. Wah, ning kene iki ketok nyenengke. Heeh. Suasanane iki kaya anu, mlebu ning kene iki mau ya. Wah, aku iki kaya terbayang-bayang ning era tahun 45-an ngono kae. Oh. Lah aku mau nang buri kono. Ora salah belet pepe nang kamar mat. Yoh, ora enak ciduke. Heh, ora enak ciduke. Lho lah terus piye? Lah sujune aku gawe obat. Lho, lha kok ora apa piye kok sam obat? Ya ora. Lha obat apa? Obat tabitke ngono lho. Ora nek cidok iki. Eh, bar obat tabitke terus mbok tutul-tutul ning tembok. Kok aneh. Apa enek kok obat tabitne iki? Ngeten iki, Pak Bu. Wong nek jenenge pegaweane bendinane ya nggur bakul dawet nggih ngeten iki. Lho, kowe aja ngenyek bakul dawet. Lah ngopo? Senajan aku bendinane bakul dawet. Oh. Anakku. Mikno loro kae. Ora ngerti kowe. Ngopo? Duh, anakku sing barep. Heeh. Nang UNS. Nek elok men. Padahal bakul dawet iki. Atase bakul dawet. Anak iki nang perguruan tinggi. Yo UNS. Aja ngene. Senajan bakul dawet. Lah sing nomor loro apa? UMS. Lho, nek yo elok men kuliah kabeh kuwi. Bakul dawet. Aku ki leh kumbombong ki perguruan tinggi UNS karo UMS jeblek ya bakul dawet to. Aduh apa kuwi kutu. Napa to cah? Guys kaget ae. Wong kok ya ngono ki mbok sing semangat. Loh,
Lah yo bakal dapat kok. Lah yo maksud e king ngene lho, sak ora-ora niki sing jenenge wong tuwa ki tanggung jawab. Pendidikan kanggo anak kuwi luwih penting dienggo sang besuke. Lho karepe yo kanggo bekal karepmu tahun kuliah. Kowe iki ora ngerti. Anakku lho gagake wis nyabut gawe kabeh. Elok lho. Malah anakmu. Lho sing lanang nomor 1 ning Sparta Kota Surakarta. Di Sparta. Lho. Apa kuwi? Dinas pariwisata. Oh. Bentar wisata. Lho, piye tok? Sing nomor loro kuwi di Pedan ning Semarang kono. Dinas pendapatan daerah. Welok. Sing wedok. Wedok nomor 3 kuwi ning Samarinda diperkosa. Eh? Ning Samarinda diperkosa. Lho, dadak ado-ado diperkosa mbok ning kono ning terminal wae. Lah ngapa? Kon merkosa wong. Aimu lho. Lah kok dadak-ado diperkosa ning kono. Oh, lah iki wong nek IQ-ne rendah yo ngene. Lah yo nek diperkosa kok dadak ning kono. Kowe ngerti tegese diperkosa iki apa? Apa? Ning Samarinda iki. Ya iki ning kono iki mergawe. Tegese singkatane diperkosa iki Dinas Perikanan Kota Samarinda. Rumah sapa apa? Paham? Dinas Perikanan Kota Samarinda. Singkat diperkosa. Upama ning kono. Ajeng tindak pundi anu ajeng diperkosa ngono ya. Yo ora kepenak lambemu. Lho lah jane Dinas Perikanan Kota Surakarta. Surakarta Bu. Samarinda kuping ilek. Suara rada rapopo sae. Halo suara tak apa ketok yang kowe anggere main sambatan ngono kuwi omonganmu. Lho, aku sambatan orae padha wae. Allah. Sing penting seni aja nganti ilang. Lah iya. Iki kowe ngerti. Penjaluke warga masyarakat wilayah jajan iki. Hooh. Sesasi pisan. Awake dhewe main ning kene. Main ning kene. Heeh. Ora apa-apa. Ora apa-apa piye lagi rencana kok iki kok. Eh, lagi rencana. Lho, lek rencana iso dadi iso ora. Muga-muga dadi, ngono lho. Oh iya. Awake dhewe main ning kene idep-idep kan ngluri kabudayan Jawi. Ngono lho. Dengaren teteh omonganmu. Eh, dengaren teteh. Oh, cah kuliah kok padha. Kuliahmu ning endi? Eh, ning endi? Aku ora UNS fakultas ngono. Pindah, heeh, pindah haluan aku. Ning endi? UNS fakultas aduh. UNS kono lho. Ana kok kono iki arepe ning ndi? UNS ndi? Kono lho. Lah ora sing kono kok rono wae ya iso to. Kok dalan akeh kok bingung. Oh ya liwat rono ra iso ya. Ah. Iya ya. Metu sik. Oh, ngono. Fakultas ngono aku. Dulu, sik to. Fakultas ki jurusan apa? Perdagangan. Goblok iki lho. Aku ning kono jurusan perdagangan. Sik to. Ning UNS jurusan. Tapi perdagangan. Perdagangan apa? Fakultas. Masalah. Jadi liyane dodol dawet kuwi dodol tas. Oh, oh. Wah kok ora bener ngono. Wah, usaha. Ya usaha. Eh bengi iki ketok gayeng. Iya to. Aduh, lew gebujenge ketok kompak. Heeh. Guyune bareng ya. Lah iya. Regane apa kok guyu? Lho dilambe kok, anggere dilambe iso guyu. Anggere dilambe iso guyu. Omong iso apa? Lah aku lagi wae lho omong iki lho. Tak. Ah sumur kan dilambe ora iso guyu. Apa? Sumur. Sumur. Ayo duwe lambe. Ha, ra iso guyu. Wong-wong biyen kan ngomong, "Lek aja dolanan ning lambene sumur ndak kecemplung." Berarti sumur duwe lambe. Maksudnya ngene lho, bener sumur kae duwe lambe gedhe, ora iso guyu, sebab ora duwe untu. Agak duwe untu iso guyu. Graji kae teng ceringis ya ora iso guyu. Eh, ya graji ya ora iso to, Mas. Wong graji kae alat ngene lho, bener untune graji kae teng ceringine ora di moto ngono lho. Agak di moto iso guyu. Lah udan kae ya ora iso. Lah ra apa to teko didi kowe mesti gladrah kowe. Udan kae di moto ya ora iso guyu. Ngene lho Mas. Bener udan kae di moto ora iso guyu sebab ora kae kacamata. Agar kae kacamata. Yen kae kacamata mesti iso guyu. Lho, contone buke iki lho. Heeh. Kebujang kae kacamata iso guyu. Iso guyu. Zaman biyen kowe tau dolan ning manan ora? Kerep no. Jaran. Roh. Ayo kae kacamata. Iyo ra iso guyu. Eh, ngene lho. Jaran kae kacamatanan. Ora iso guyu. Heeh. Kuwi bener. Ning kae duwe petingan. Petingane playune banter. Regane. Sikile papat kok.
Agar sikile papat. Layune banter. Kursi kae sikile papat yo ora mlayu. Meja kae yo kursine papat yo ora mlayu. Cah ki teko ndi to, Cah? Lho, logika kok. Lho. Ngene lho. Aku kok malah pekok ta. Mula maksude kowe mula kuliah ning fakultas. Wah, aku kuliah ning UBI kok. Wah, Semarang Diponegoro. Kado sapa? Universitas Diponorogo kono. Jurusane opo kuwi? Reyok aku ki dadak. Oh, basa. Ngene lho, jenenge kursi iki sikile papat. Oh. Bener, kaya ora iso mlayu sebabe kaya mono beda mati, Mas. Akhir beda mati. Ora iso teko didi. Kowe ngerti mobil? Ro. Eh beda mati apa urip? Beda mati. Ya nyatane iso tekan didi. Eh. Kae di mesin. Agar di mesin. Agar di mesin iso teko didi. Oh, mesin jahit kae ya ora. Ayo. Mesin jahit kan ya neng gon. Bocah iki kok enak ae to iki. Enak piye? Ya krek. Aku kate bingung nek arep nerake karo kowe iki. Kene lho, bener apa mesin jahit kae mesin. Wujute iki mesin. Iki ora iso teko didi. Iki isoe mubeng, ubah akhire dipancal. Agar dipancal iso mubeng. Lho, ini bojoku tak pancal kok minggat. Jare piknik. Eh, jare piknik. Heeh. Heeh, utomo ora. Tek. Oh, bojoku lek piknik kerasan lho. Apa ya? Heeh, wis setahun ra bali. Ning ngono iki. Duh, tok. Ora mule. Arep ngene. Lho kene-kene kok iso kowe ngisor lho. Ora tekan kok tangane. Kok kon omongan karo wong ra gedeg ngene iki. Apa? Hah? Paket. Ya wis bene lho. Ora jenenge wong guyu kuwi menghilangkan stres. Lho, mengendorkan urat-urat saraf kuwi supaya nek kendu. Ha iya. Ngono. Nek yo enek tanggoku kuwi wingi iki guyu terus. Lho, kuwi malah ape. Ape piye kok. Wong edan kuwi. Lho, la iya. Blasen sing guyu kok ora ya kocluk iki. Oh iso. Ngomongan karo ora gedhe piangel. Eh. Hahe wae kowe iki. Ya omongan kok ora kowe ngarani aku apa? Ora genep. Oh, lah bocah iki apa? Ora trimo kowe. Ya iya aku mangkat kok ngomah genep kok. Kok ngomah tekan kene iki genep. Mosok. Heeh, tak go kabeh. Coba buktike. Iki mumpung direkam. Oh. Iki dilebokke ning YouTube. Ayo. Kok YouTube? Lah apa? Yupatmi. YouTube. Lah iya YouTube kuwi sing nyetel YouTube. Oh lho. Wong kok ora genah. Delok drijimu. Ya ya driji genep to. Citek loro 3 4 5 6 7. Loh, gur 7 kok ngomong genep piye lho. Wong ngejak sulaya wae lho. Ngono kok ngakune genep. Aku gawa ya genep iki. Lah iso padha sapa bener. 0 4 6 7 8 9 10. 10 ya. Padha sapa? 10. Kowe iki ra ya nggur ngaku-ngaku tok to. Kok ngaku-ngaku piye? Citek loro 3 4 5 6 7. Lho, nggih to, Bu. 7 to, Bu. Kok driji wae kurang kok kemakine jamak. Ora, kosa kadipirone ilang 3. Lha wong nyatane yo nggur 7. Balen nang itumu. Citek gak iki. Apa enek hitung-hitungan kok citek loro telu. Iki mbok hitung citek, iki tek san. Iki long telu. Heeh. Lah aku mbok tek ping telu lak garis siji driji. Koso apa enek hitung-hitungan kok citek. Ah timbane kowe apa? Drijimu punjul malah. Tak mungkin. Punjul iki apa drijiku ngepang ngono apa piye? Punjul. Tak. Ala ora kene. Ayo buktike diitung. Ha. 0 4 mo piro? 5 le. Simpen. Eh, simpen sik 5. Heeh. 10 9 8 7 6. Piro? 6. 6 karo 5 piro? 11. Nah. Malah. Drijimu. Drijimu kakean. Drijimu kakean? 11. Drijine kakean kuwi. Mosok drijiku lagi ngono iso manak to? Lah iya, Bu.
wingit men tanggane kene. Kadane yo. Masak jali coba hitungan. Jiro lupat ngobro. 5. Ibat. Heeh. 10. Lah iki apa? Ana ngitung kok 10 iki. 10 9 8 7 6. 6 karo 5 berarti 11. Ah timbangane kowe ditek loro telu. Apa enak itu tuh kan? Tek tekan iki. Saiki kita takon. Apa? Kowe pinter bahasa Jawa. Lah kecil. Tenan. Lho lho, wong Solo kok padane kowe iki ngisin-ngisin ya. Saiki hitung-hitung. Ah. 1 tekan 10 dibasake. Alah ya kecil no. Wah, ojo kalah lho. Tonton bocah. Anak-anak sekolah kok hitung-hitungan 1 teko 10 kok basake kok. 1 teko 10 lho. 1 teko 10 dibasake. Yo. Nggih, sawang ya. Setunggal, kalih, tiga, sekawan, gangsal, 6, 7, 8, 9, sedasa. Nggih. Ngono kok pinter basake. Tak basake. Endi? Lha iki mau tas ae lho. Coba. Setunggal kalih tiga sekawan gangsal. Ya. 6 7 8 9 sedasa lho. Sik. Salahe 6. Basake salahe apa? Mosok teh. Oh, ono e coba. Setunggal kalih tiga sekawan gangsal. 6 lho. 7 lho. 8 9 sedasa. Lho, iki mbok iki 10. 6 tekan 9 kok ora mbok basake. Ya ngono ya ora iso dibasake. Ya iso dibasake kok. Coba kowe basakno coba. Rungokno. Ala tak ngke. Setunggal. Kalih 3 sekawan. Ya. Gangsal. Gangsal langsung langkung setunggal. Gangsal langkung kalih. Gangsal langkung 3. Gangsal langkung sekawan. Sedasa. Ana hitungan kok langkung-langkungan. Lha dibasake. Lah kuwi pomane ning hekno. Pun Pak, nggih napa dare niki wau tambahe bakwan gangsal langkung kalih ngono apa? Oh, kuwi 7. Apa ya? Gangsal langkung kalih 7. Kok iso iso besake kuwi mau? Ya iso to. Yen ngono iso. Iso. Ya basane kulon ki apa? Ya kilen. Lah yen lor. Ler. Lah yen etan. Wetan. Lah yen kidul. Kidel. Lah aku kok. Ono kidul kok kidel. Waduh. Iki apa? Kulon apa? Kulon. Kulon kilen. Nah, ini yen lor. Ler. Nah, yen etan. Wetan. Yen kidul. Kidul. Lah, dele. Ngono kok isoh, ngono kok apa? Ngono lho. Eh, apa? Ora enak kidul ora. Alah yo enak. Kowe mau buktekne hitung-hitungan yo isoh to. Mbok basake eneng to. Lah kuwi yo enak. Rumah sampe. Diterangke lah enak. Ya ya. Kulon. Ya. Len. Lor. Ler. Etan. Wetan. Kidul. Ngajengipun ler. Lah iya bener. Oh kidul iki ngajengipun ler. Ngajengipun ler. Anu Pak Bang badhe tindak pundi? Ajeng jayengan ngajengipun ler, Mas. Kuwi kidul. Wis ora enak. Iki tas Pangipur mumpung gamelane ya digelar. Awake dhewe gawe lagu. Lagu. Loh, ya aja kalah karo kekinian. Heeh. Oh. Lagu ya sing sing lagi tren iki lho. Apa? Nemu kowe pasati ambyar-ambyare, tak dusi tak kramasi, tak jak tak salini. Ngono kae lho. Kowe kowe iki nyanyi nemu wong edan apa piye? Lah piye? Lah kok tak dusi tak kramasi, terus tak gowo ning salon ngono. Aso kono. Aduh. Lagune Cina Mas, Yen Li. Dian. Lagu Cina Len Yen Li. Yen Li. Oh. Sing piye Len Yen Li kuwi? Alah wong lagu Cina judule Yen Li. Lah kuwi sing piye? Yen liwat aku kelingan. Apa? Lagu. Yen Li kudu gosok tenan kok. Kae dudu Yen Li yo. Napa? Kae judule Bubuk Asmara. Padha sapa? Lah yo, ngomong awalane iki lho, bukane kowe ora gubuk asmara kok. Awalane kowe yen liwat. Lah yo kuwi kelingan. Kuwi kok sakatane kuwi. Lah kosakata opo? Kata-katane ngono wae. Judule kuwi gubuk asmara yo nyok. Oh, yo teh. Lho. Kok nyelaku teh. Lah kowe yo muncuk-muncuke aku kok. Wah, agite iki kene iki pranakane bruk ngono wae.
Berarti awak dhewe kowe ngerti apa ora? Apa? Kowe krebu, kowe mau krebu apa? Ketek. Ah, mesuk karo ketek. Heeh. Nah, kene ngene. Kowe ngerti ning taman Taman Suwun? Ngerti no. Nah, ning kono kewan sing paling gede apa? Gajah. Sing paling galak? Macan genah. Sing ana upase? Ula. Nah, ning kono kuwi ternyata diprediksi ana kewan kuwi sing paling ngeyel jenenge ketek. Ah, mosok. Lho, iya ta. Lagi lho omong. Iya toh ki, aku ki lagi lo ngomong. Lah iya kok sih neng juro. Oh neng juro. Kewan sing paling gede apa? Gajah. Sing paling galak. Macan. Sing ono upase. Ura. Nah neng kono kuwi diprediksi. Kuwi ono kewan sing paling ngeyel jenenge ketek. Mosok toh? Lo dikandani kok. Mesoyoan neng gene. Gajah. Macan. Ula. Dewi kuwi ketek. Aku ngelok aku ketek. Ya ora sing ngeloki awakmu ketek sapa? Ya ora apa-apa. Iki tak takon. Apa? Enggon duduk kae. Kala dalan gedhe. Ha. Kuwi ana anakan ketek. Delah nyabrang. Ucul, ucul. Ha, ucul. Nyabrang duk tabrak karo kendaraan. Kewes. Reaksine bapake ketek piye? Ayo nesu. Sabar. Wis tau tenang, wis ana sing ngurusi kuwi. Ngopo? Ya, ayo tak takoni to kowe. Lah yo, nek juru kae. Heeh. Ana anakan ketek kuwi ucul. Kok nyabrang ning dalan. Cepet ta? Heeh, delalah ana kendaraan pabrak. Brus. Lah saya nek bapake ketek piye? Nesu. Sabar. Sik tenang, sabar. Sabar wae to, rasane. Iya. Padha ketek. Nah, kreki. Lah opo enek kok ora ngeyel. Yo ora lah. Ngono. Oke, Mas. Manut ngono wae. Oke. Wis. Aku arep nyuara bentar. Alah gayamu nyuara kowe paling ngapalanmu. Anu kae apa? Lagune sing opo? Kayak Dak Putih Pak Ayu badhe tindak putih. Kadi ngaret tidak wae orang Pak Haji. Haji pe. Kowe kenapa? Napa apa? Kowe kowe kok mlayu ning cocak romo ki ngopo? Lah sing nyanyi cocak romo sapa? Lah kuwi mau lho. Kok gedah? Dak Putih Pak Ayu badhe tindak putih lah yo. Kadi ngaret tidak wae orang Pak Haji. Haji pe. Lah gladra. Kuwi nadane ki opo? Masuk taksi metu wulune. Lah iya, wis sudah rawo. Manut kono wae. Oh iya, manut kono. Iki aku marahi sik kok telu dino kasih aku arep nyanyi bareng Geliga. Kalau nyanyi sing saiki tenar kuwi lho. Bang Rek, nyanyi Geliga ki apa arep gekerokan ngono kok piye? Sing tenar kuwi lho. Geliga. Geliga. Itu Geliga. Lah om ring iso. Boleh yang setengah metik kok iso? Tanpa gigi lo muni gilga ngono gelega. Wah aneh. Tesor tak tempel lo. Tempel anu wae apa tempel asbes iki? Eh gen ketok kuwempling kaya talang. Dadi metu ngene iki. Iso. Monggo. Sopo kuwi? Lah yo pemain toprak kok sapa. Wong ngono rene padha noprake kok iso. Ya.